Ah ngomong. Ayo main gimana ayo? Gimana nanti? Kuwi yo. Kuwi yo. Oh kuwi ya, kuwi gimana jenenge? Ora enak kae. Nah, Ora enak gerobake. Ayah Sungadi. Tayo, tayo. Bakar jagung piye, Di? Mah. Kok doyan jagung gak? Kita nek jagunge ger. Karaoke anak raprai rai sama. Minggu insyaallah. Sampung kan. Kalau itu kok merek rampung. Ayo kasih belajar tai fry ora kok. Yo, dari akor fry yo fry ngono wae kok. toh. Kadang bojoku sedane tek fry. Ya yo. Mana bojo arek fry lek kerja kok ora entuk yo. Lah ya padahal dhewe minggu ki lho fry terus. Aku minggu karepe gak entuk fry. Kon kerja terus. Sampai sama lho. Sampai juga kon damang. Coba. Blender ke dirasa frit. Ah ngapuk aku. Apa jenenge aku terus thinking apa tak dana anune padha murek apa kabeh padha lah dalah siji sing nomorku sing isih gak iso malahan kalah man sing anu sing iki ya ini sing tak anoke dana Nang sing ngisik kamu kok jek aktif yo. yo ijek kuwi nomor anuku WA kok kuwi ra mungkin tak pateke kuwi Udah nih ya. Didang tadi starter. Iya toki. Lah adik nang ngendi mah? Hidok lah. Hidok e sapa? Hei. Hei. ya Tayo, hei tayo. gas ora sih ya boro iki Sik to. Lho Sungadi enek sing ya Mbah Allah iki lho. Ah, cair. Sungadi entuk sangu ke hamba Allah.